Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anak-anak, pripun kabare? Mugi-mugi tansah pinaringan sehat lan tetep semangat nggih. Dinten menika kita badhe sinau babagan Pandhawa. Nah, anak-anak dicepakake buku paket basa Jawa lan buku tulise. Aja lali patalote dicepakake. Banjur disimak penjelasan babagan Pandhawa saking Bu Aulia nggih. Ayo anak-anak, sakderenge kawitan pelajaran utawa penjelasan materi, Bu Aulia arep ngajak anak-anak nyanyi. Judule Pandhawa. Anak-anak iso nonton lirike ana ing layar. 1, 2, 3. Pandhawa ana 5, Yudhistira Werkudara, Arjuna Nakula Sadewa, iku arane Pandhawa. Nah, iku mau lagu babagan Pandhawa. Pandhawa biasane ana ing pewayangan. Saiki sinau babagan sisilahe Pandhawa. Prabu Pandhudewanata iku kagungan putra cacahe 5 sing diarani Pandhawa. Putra 5 iku saking garwa sing asmane Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Dewi Kunti nggadhahi putra cacahe 3, yaiku Yudhistira, Werkudara lan Arjuna. Déning Dewi Madrim nggadhahi putra kembar sing asmane Nakula lan Sadewa. Saiki ayo coba disimak gambar wayang ning layar. Yudhistira, cirine rambute gelungan rapet, raine katon alus, duweni watak sing jujur, adil, seneng dono, ora seneng perang. Yudhistira iku duweni jeneng liya yaiku Puntadewa. Werkudara, cirine rambute gelungan mungkur, awake gedhe dhuwur lan duweni kuku sing lancip. Watake Werkudara iku ora wedi bebaya, seneng bela bebener. Werkudara duweni jeneng liya yaiku Bima. Arjuna, cirine rambute gelungan mungkur, awake kuru lan raine katon bagus. Watake Arjuna iku seneng tetulung lan Arjuna duweni jeneng liya yaiku Janaka. Nakula lan Sadewa iku kembar. Cirine rambute gelungan mungkur, nganggo gelang utawa jamang ing tangan lan sikile. Watake seneng jaga karahayaning negara. Nah, iku mau materi babagan Pandhawa nggih anak-anak. Banjur saiki anak-anak garap gladen soal sing ana layar. Aja lali ditulis dhisik soale nggih. Cekap semanten nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.